Yo. Apa
Bob. Lah iki rumangsane mek koyo arisan. Soalnya spesial Mbak Wahyu, bisa joget itu luar biasa. Kita menirokkan ya. Monggo, Bu Wahyu. Aku pendukungmu. Ayo Bu Wahyu. Semangat. Kok sang bidadari iki keri dhewe. Waduh, aku sang Keri bidadari, peto. Sang bidadari. Ayo. Sabtu pendeta ratu. Maju. Ayo Bu. Wes, Arep joget lagi semua. Ono joget tok nyeruduk. Wong tuwa ge mainan. Apa? Hah? Wong tuwa iki mainan. Heeh, padahal aku ora gelem. Iya. Padune seneng kowe kok. Wong tua ge mainan padha aku ora gelem yo, Mas. Ah nggih. Luar biasa mereka swing kangen-kangenan dengan Ibu Sinden ya, saya suara joget bareng luar biasa masih kompak Kompak Masih dan kompak. semangat. ya masih ya Sempak.